Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun santi om. Katur dumateng sedaya sesepuh aji sepuh para pepundhen ingkang lebda ing basa miwah pono ing pangandika ingkang satuhudat pinundi tuwin kinabekti. Sedaya pangembating praja satriyaning negara ingkang minangka pangayoming para kawula dasih ingkang satuhu dahat ing kasinudarsana. Wonten ngarsanipun linangkung panjenenganipun Bapak Retno Suharso Dalan Kulawangsa ingkang satuhu kinurmatan. Sanggianing para rawuh kakung Sumawana Putri Sutresna Budaya Jawi ingkang tansah kinaroban robing ing kayuanan. Murwakaning atur sumangga kita tansah hastawa hasti wisukur manembromo manungku puja dhateng Gusti ingkang hakarya luka ingkang sampun paring nugraha dhateng kawula dalah panjenengan sedaya katitik wonten ing kalodhangan saat punika. Kawula dalah panjenengan sedaya waget makempal wonten ing punika panggenan kanthi pinaringan ing karaharjan kaslametan linambaran ing kabagas warasan. Pramila sumangga tan kendhat kita tansah mubuji syukur dhateng Gusti ingkang hakarya loka Hyang Mahanasa kanthi hangaturaken umbul hastungkara waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam Allah mugi tansah katetepna kajiwa kasalira dumateng junjungan kita Nabi Agung ingkang minangka mustikaning jalma sesekaraning bawana nundi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaajab pitulunganipun pangayomanipun awit dunya dumugi delahan yaumil qiyamah. Allahumma amin. Sanggianing Sutresna Budaya Jawi ingkang satu kinurmatan, parandene kawula sakanca rombongan prajuritan Tamtama Muda Turangga Seta saking dusun Tepung Sari marak sowan wonten ngarsa dalemipun panjenenganipun Bapak Suharso Dalan Kulawangsa nuninjih hanglipur paring derek ndedonga anggenipun nyunataken kang putra nunggih David Herlambang mugia pinaringan enggal kasarasan sedaya keluarga tansah manggih rahayu widodo nir ing sambikala. Pramila mbok pilih kawula sakanca sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kinarang pranani kirang trapsila subasita lumantar kawula ingkang sanget nyuwun samudraning paksami. Mekaten intine pematur awit purwa madya tumekaning waksana anggen kula matur dasat kawula pribadi tansah nyadong samudra paksami saking panjenengan sedaya. Kangge pungkasaning atur kawula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Nglembara ning awang awang anglelangut pepasan tanpa tope
lepas ngasan meko mendung meter-meteri jagat ngulam doro lembarangu kiai gunung katungkul ngumbara kakasan satemaki nawa ngimpi ayo tak sabdo jati tumanik mustikaning jagat suci sabdaning yang moho suci teguh ing paningal rinekso ing suksma sukma jati kang anyusupi madhep mantep pusering bumi pertiwi kembange cahya cangkoke wijaya mulya ingsun amuji muji sarining bumi pertiwi ingsun amuji-muji sarining langit ingsun amuji memuji mustikaning jagat ya jagat dewa Bathara yang jagat pramundita wono langgeng paringgat dewa Bathara yang jagat pramundita wono langgeng paringa karya hayu jagat lantaran kuat bumi lantaran rezeki surya lan candra pinangka seksi ya
oh ya, oh ya, ya. Sigrok Sang Sinopati mandhap wonten ing sasana Rananggana. Amrapaki sanggianing prajurit. Ora apa-apa. Ayo para prajurit enggal siaga tata-tata.
samya pinanggih. Mekaten aturing soreng saking Tepung Sari katerasaken kesenian ingkang saking dusun Klewonan. Mangke badhe